Maaf ya guys, mati lampu guys. Ya Mak Sawi ya senenan Mbak Manuara. Mae didelok to ngono. Mae sudah sembuh apa belum? Ditengok apa belum? Gitu guys. Mae sakit kok enggak ditengok blas. Pak Dayat tok sing nengok. Pak Dayat tadi nengok. Mae gak apa-apa, yang penting waras kabeh. Yang ini guys, masa bikin gak pernah guys, sampai tua sampai sekarang nih aku sakit batuk panas 2 kali nih. Aku seingat saya dulu gak pernah sakit, aku vertigo, sekarang sudah gak kumat. Terus ini kok sakit panas. Nggak apa-apa, bentar aja kok ya. Aku sudah mandi tadi. Coba aku jam 3 malam sudah nggak bisa tidur. Biasanya kan aku nggak tidur tuh guys, jam 3 sudah bangun. Terus jadi sudah biasa jam 3 tadi aku bisa ngepel, terus bikinnya sahur cucu saya. Aku gak poso guys, sakit jantung saya ini nggak enak, gemetar tuh. Karena buat batuk itu sakit, kontak batuknya itu loh. Biasanya yang nggak punya penyakit apa-apa dicek. Aku kalau duduk ya, kalau tidur ya gini guys. Pakai sotek pembalut poyo-poyo. Ya Allah, diuji sama Allah. Mudah-mudahan cepat sembuh. Biasanya jaran guys, memai pari ki parine wis tuwek, wayahe ngepeki. Lah kok sakit, wayahe golek dhuwit, poso-poso iki kena nggo badan lho guys. Nyeruk guys, golek dhuwit Jawaku ki ya. Lah KO. Ya apa ya. Jawaku ya kena nggih tuku gula lho guys. Terus ya nyambut gawe dhewe guys, wong wedok sak asile. Mbak Manuara ya sepi, gak kerja. Ini Mak Sawi nak kadung prek, tapi ya cepet kok guys, aku cepet sembuh. Nanti kerja lagi, sedang barkis guys, cari uang rame-rame nih guys. Poso-poso nengai aku sudah istirahat, bikin jajan. 1 minggu itu aku sudah prei bikin jajan ngono lho guys. Jawaku ki kok tampar KO, kena nggo bondo gawe jajan lho guys. Nah anakku di Surabaya ki gawe terus guys, mulai terus bikin roti lho, roti kering, kue kering lho, lidah buaya, terus
Sprite, terus sweater kuwi dibuat ulang tahun, terus gawe apa itu lebaran itu ada. Anak saya Tuti itu pinter, kalau saya enggak, keletikan. Kalau saya itu bikinnya kering-kering. Oke jane guys yang pesen, tapi awake loro apa ya. Ini kena habis batuk guys, jantung rasane Mbak Menara ki ora ngerti, makku ki waras tegung ora Jawa blas, ngetik tok karo turu. Ya disontekne guys, lengene ya kuwi bar ya wis ra ndelok, sing nyontekne ya Pak Dayat karo Pak Ndut. Aku ya sampai izin, anakku dhewe gak melok karo wong ngono, izin aku ki. Anggitmu ya duwe izin aku ki guys. Biyen nenek Wawan ya Wawan guys, ki Wawan gak ono, aku ki ya susah nenek Wawan ki. Tapi neng ndi areke ya gak kangen mbek emak tapi ya gak kena diatur guys. Tuh neng di parane ya. Nak sawi ki nak sore bengi ini kesepian. Nak awan ya kayak wong guys, rumahku ki beku wong. Tapi nak bengi niki wis nggo dua orang, cucu sama mak itu guys. Kadang enang Mbak Menara jarang guys, aku ki masih sibuk kerjaan. Nang ini ki menge arek-arek ki bar nata gombal lho guys, delokno gombale Mbak Menara kaya ngono. Sing resik-resik ki yo aku, anggitmu lho. Gombal tok kaya ngono guys. Alat-alate ya cek nang kene. Gone ya mae gung dadi. Lho. Kok delok sak menembane ngono kae. Ini sing jaga ya mae, sing resik-resik ya mae. Tuh. Ya ngene iki. Wes. Ngene Mbak Menara kono bek dekor. Ki gonge nok kene, guys. Tak sumet lampune kok. Saiki, guys, gak tak sumeti kabeh. Wong sitok. Sing nuroni, guys. Kosong kabeh sing nuroni gombal. Teh. Mak Sawi tidur di situ. Mak Sawi tidur ndek kene. Dewean guys. Bar ndelok TV ya ranti TV guys. Mbak Menara ya. Mak Sawi ya gak duwe TV. TV-ne ya rusak. Kene iki gampang rusak guys, Mbah. TV ya. Ini ki wong bar ditata arek-arek guys. Sawine aku ki ngamuk, wis lara. Wis lara. Gombale berantakan randang ditata aku gel. Dene ya tak lokne guys, aku meneng ae ben Jawa dhewe. Ternyata ya diresiki terakhir rong kober. Ya sudah ya guys, terima kasih ya. Doakan aja Mak Sawi cepat sembuh. Semoga yang doa aku dongaknya aku undang waras, muga-muga
aja sampai kena loro waras kabeh. Kabeh sak anakku tuku sing ndongakne aku barang kabeh waras jaluk aku. Tapi ya loro ora kena dijaluk, aku ajane ya emoh. Ya wes ngono wae ya guys. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Jangan lupa terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, di komen, ditutul Mak Sawi Family. Oke, terima kasih.